ulang Masya upo yoni satpul PP pemkap kai nyita keadaan alun-alun jember resik teko pemandangan asusila Terus dilakukno ambik corong lakukno patroli ajek, tibai kak ngara no are-are pacaran kapok kai gendaan nang alun-alun tere Awan mauluru are nom sing-sing ngawis ragam sekolah, yuiku dea wululastahun are lanang sing-sing sekolah teko rambi puji kepek gendaan ambek DP mitulas tahun murid wedok teko arjasa waktu iku DP sendenan nang dodoni DA loro loroni langsung dikelending nang kantor Satpol PP kayak dibina kasih pembinaan pengawasan barek penyeluan Satpol PP Pemkem Jember Erwin Prasetyo ngomong Luru arek sekolah iku kepek pas sayang-sayangan nang alun-alun sebelah hetan. La Pol aun-alun iku kelebu area publik dat gara nggak enak uang sing telok rumokringsinan so Da ini Bha langsung nyeeddok lu are keak niikute J pemandangan sing podo gak ditemok no maneh piha yape gandeng dinas pendidikan kay nglak sosialisasi kaitani nihmba manfaatno area publik Opo maneh jember dikenal dadi kutha religius. Sauntoreku DA barek DP di nang kantor Satpol PP barek Ditakotakoi, takoi barek ngenteni uang tuoni teko kayak mapak luru nih nang kantor dinas penegak perda iku. Felikosasi CTV.